anu tamu kulit gede tau tane sebel ketil ini kan jangan mekapok lah jadi kan gede kan gini gua buat nonek kulit gede nek longgar kan. Grupe namanya apa to ragam iki kaya? Tulisane grupe napa? Gudang. Apa? Gudang. Apa kuwi? Guyub dalang awis. Napa anu ditambahi anu pria sejati ngoten. Karep iki padangan. Padangan. Paguyuban dalang awis padangan. Aku mau kuwi ndarai paguyuban dalang awis. Karpeki padanga lah tanpa masuk padanga kan saya ngerti Pak Guyupan dalam ngawi gak ada yang ngerti Pak Guyupan dalam pokoknya suruh iso ngateng apa nah kalau saya ini malah gudang berarti kan dilibatnya gudang gak ketu malah apa terus apker apker-apker ngomong-ngomong ya ini guys, ini para punden ngawi. Ini Mbah Salam, Mbah Kutoyo, Mbah Samsu. Joko mana yang ditemukan? Mbah Kamsu. Kurang itu, Tuhan. Manggung. Manggung ya, buku-buku tanggal berapa? Petuk naik kan? Telur likur. Telur likur. Telur anjing ini, berarti pirang-pirang jenar petuk ini ya. Acara apa? Lho, pada di dalang MBMBS Likur. Hah? Likur. Acaranya apa? Ojo-ojo mau yang penasaran. Acara apa cuma guyak-guyu ae. Kowe iki berarti ya abe munggah iki ora ngene to. Acara mongke. Akeh. Awak Januari ngate teko anu ki keliling kecamatan. Oh sing pada pepadi ya. Weh, oh 10 sing ditakake 10 kecamatan mau. Loh, lah kaya orang ngawi nok. Abae? Iki rombongan ngawi ya. Rombongan ngawi penduduke taleh kok. Sapa? Abae. Lah medion teh. Karep iki medion teh. Lah gak melu. Aku awor dalan. Sale sekeng tak awor buka sepuan. Mangan wis karek ndok ta. Wis daging wis ora babat. Kan ngirit. Wah, iki dalan hebat semua iki. Iki para-para pepundhen ngawi. Wah, iki elok-elok kabeh sik. Oh, nek ngon wes pantas ki orang nek pepadi ki kaya ana sing kejatah kaya pade-pade. Wis to. Kejutan mesti enak. Heh. Ya, sampean kejatah ndi? Kaya mayang ya. Ya kaya ku sanggon-gon. Sanggon-gon nek mayang iki. Ana di dalange biyen-biyen. Ana dalang kondang dalang laris sepi bingung. Ngene iki wis degdaya mergo wis ya memang sepi. Kita sepi. Jalan mulane aja lari-lari. Sepi sepi kompromi ora didoyo. Iki didoyo kok sepi barang yo. Sepi ya. Kok yo sepi. Eh jenenge gudang. Apa? Masjid. Ah. Potongan dia masjid. Kegiatan. Ini melatih jatuh-jatuh.
Lumajang. Bro. Gege. Ternak. Nyebeling dhewe. Tak kelompokno. Ah kelompoke geng-geng. Pogo apa? Wis ditangkep polisi lucu. Kula niki bingung, Pak. Ada kayu ditangkep, bakul nopo ditangkep. Bakul gede ditangkep. Tekan. Mereka kena muda kena rusak lingkungan. Sosro. Ya lah, kena. Tenang. Agar hukum. Barui, kayu rala aku bakal nomor, ya dicekel. Juga ada polsek, ya dihukum. Rasa ini bakul gek-gek ku diri. Orang negara ya rata. Ya gek-gek ku diri, ya dicekel. Juga kena. Aku nunggu nih. Ya gebrak-gebrak meja ngene iki. Nang ndi iki? Karang Jati. Alas Malang. Pramatan ngalor sithik. Oh kae. Apa tak dicul nek nggonku? Apa ya aku jeje loro. Kasih ya rambut. Entar mbok badyok. Saya direkamane. Siapa direkamane Prade? Siapa? Sing kene mayang no direkam. Nang YouTube enak. Gak akor gede-gede dhewe kok. Duwe ora? Enek. Mbah salami sidine enek. Duwe sidi ora sampean? Gak duwe. Lah lah. Bocokane piye? Heh? Ora kasete lho, Mbah. Kasete duwe apa ora? Gak ada. Layangane sampean. Wong tuane angel kok kada. Eh? Ben asa wani le. Padahal Samsung Samsung gak ada mboten, Jan. Kasete jan gak ada mboten. Kak. Aduh. Tekasanmu. Nek padhe gut genah kagungan. Ora yang aku dhewe malah gak kuat. Kasete gak kuat. Itu lah yo, arep kurang ajian. Aku jane informasi kuwi aku tak meme lah nganti karo klentenge teng kok anu kabari. Nek dadi aku ndang kabari aku. Mas sapa Heru? Heru Soco ya tak ngono. Dadi nganti saiki ora ngenek kabar.